kaya lebaran ya, Truk. Dilo-dilo salam-salaman. Nggih. Para tembang lho, teng mriko lho. Ayo kowe, entang lho. Sik kaya petung ya iki. Nggih, niki Mbah Lurah. Monggo Pak Temang. Monggo Pak Temang. Lah niki wau ngendikane para temang-temang kayak sing kono ora dijakne padha ora gelem maju. Nggih, nika kuwatah jane Mbah Lurah muri, Mbah Lurah tapen, Mbah Lurah. Ha nggih. Nggih. Dene demung tembang ora iso. Niki kersane napa Mbah Pupus niki monggo kula nderek mawon. Monggo. Nderek Bu Bintari mawon. Aku yo melu kono kok. Melu kula. Nggih. Sida Rondo, Bu. Iki. Wis ancamane iki Sida Rondo. Iki Sida Rondo karo Mbah Pupus niki. Nggih. Nggih. Basa mbiyen yo diumbar dadi rondo saiki dikukup bareng sik tinteni. Monggo, Cong. Namung lelagon Sida Rondo. Mas Edi. Nang kene Mas Bagong. Nggih, Pak. Nganti. Pekewu kalih temang-temang kula. Lah mboten napa-napa jenengan iki malah joget teng ora ki disyuting ndak dikira ingon-ingone. Ora. Nek ngene iki kan sumbangan. Nggih, Pak. Lah nek iki mau ki didhawuhi ra mesti kondur Nggih, Pak. diparingi. Lah nek arep lungguh lah terus apa kok iki iki? badhe nambahi mboten Nggih, napa-napa. niki Pak Demang pundi menika? Niki Dukuh. Dukuh. Demang dukuh. Pak Demang Dukuh. Wah, jan. Heeh. Truk Piye? iki pomo dapukan iki ya dadi ramane dhewe. Rama Semar. Matuk. Nggih. Monggo diaturke to Sida Rondo. Yo.
Sidorondo sampun katur. Nggih. Setunggal kas niki wau. Setunggal kas. Kalau caping gunung kayak dereng diaturaken kalau niki caping gunung mawon. Saiki genten gonge sing ditancane. Terus gentos ndangduk napa. Ini karemanipun Mbah Gunung niku. Anu macange Nggih. mbok bile tambah anu biduan. Monggo nek anu mboten apa-apa niki. Lah mesake Pak Lurah Dukuh. Mbah Lurah ke para tembang-tembang ki rasa jenggleng. Niki pokoke sedalu tangi terus mawon. Ora apa-apa. Iya, ora dijenggleng ra apa-apa. Nduk liya. Ah, dadi gen entuk Ayo imbangan. mak liyana. Mesake Mbak Lurah Dukuh entuk lanang ya. Ya ora dadi apa, Gong. Oh, tak jenenge panglipur. Kula golek kencon, Pak. Kula ki dados putra sing dibawani napa mboten Mbah Lurah Dukuh? Nggih dibawani mangke sing genting mengke kajenge Mbak Sing Lia. bawa Mbak Nggih, Kemang, Mbak Bintari. Kemang. Nggih. Ya. Nananano ben bengi ampun saya. nyawang Mas Bagong ki ancang-ancang apa ora to? Aku ora ngumpul. Tak kira Gus Jainal sing jenggleng. Lah Kopuret. Dagelan iki aku manut Timbang turu. Aku ki rong tutuk lho, Mas. aja ditugel-tugel. Timbang turu. alah ramene. Wong Sing edan iki iki dhewe-dhewe ngono lho, Mas. malah ditambahi nganggo Ya, mangga. Dhewe-dhewe. Yen memajang Iki ajeng aja turu. oh iya. Monggo nek Mbak Bintari. Boten sampun kok niki. Timbang turu. Esuk aku arep ngono lho kok. Ya. Dadak mbok. Yen memajang mung karo janor Ayo, Mas. kuning Kompak. Sesuk jak neng Solo. Tanggapan. Tukang jenggleng. Kudang nggih. Mbah Lurah Dukuh Dukuh. Wah. sing bagus dhewe. Tak kutangi bapak teman kabeh. Muga-muga iso kaji kabeh bin. Amin. Slamet leh persis desa Mbah Lurah Kelingsono. Amin. Kartini iso dadi iso kaji kae karo bojone Gemblakku. Nggih sabab melembab teni menika. Ya. kembang wae weton Jengleng ndi, Mas? guna Gong, kowe geni Gong, kowe Gong. Tak Iki kok suwi men to, Mas? Iki ndi to kok ora ning kelenyer iki. Bagong Kaya pun Kakang iki lho. Piye? Iso. ngono. Tegak. Kok suwi men kok tinten-tinten. Apa? Suara kekek kok ta. Ha iki mau anu ning Mosok tuyu. kowe suarane kaya gedhong lho. Iso. Piye mau? Bleng. Blung piye coba? Lho, kaya gedhong. Kandhane. Barang aku. Kira iki kok atos men to? Wah, arep dijengglek kok malah anake guyu. Ya. Bangsat. Pacetan. pacitan
kendang. Wis timbang kono bukan mukrim kok. Oh. Monggo. Panas Rasulullah kumandang saratian Sing sayu sing rukun rukun nyambut gawe Aja ngesu-ngesu, aja mepet-mepet. Ngesuk, jo mepet. Kena mepet gareng-bareng enak duwe dhuwit, Reng. Sapa sih ora oleh mepet ge? Gareng we nang Purwodadi. Dhuwit. panas udan udan panas aling-aling caping gunung Elah ya. Pangrawite semangat, kompak, kompak ngono kok. sayang siji. Apa, Mas? Mesake ana sing pengrawit keri, Sapa? Sing ndi? dunung. Aku dadi kelingan arep dinunuti. Jare ora mangkat bareng teko Tawangmangu telepon. Ya ora apa-apa. Najan wadon sarwi Rasulullah kumandang Duwe ikan rantunge sarlam ya Mas Senon nando. Ayo mane banyu bening Ning
Syukur bisa nyawa bisa kali reja Nggih Mbak Yucangi redening nggih matur suwun sanget Nggih Mbah kathah Dukuh. sanget kadang-kadang Nggih. pramila kripik gedang kripik telo Nggih, sithik Sithik edang edang matur waton-waton. Nggih, Namung matur matur suwun wontenipun. Oh, Inggih, Mbah inggih, Dukuh sami-sami. inggih, Mbah Lurah Dukuh, Mbah Lurah Pupus. Matur nuwun sangat. Matur suwun. Wis diaturake ya mengko pepundhenmu Mbah Dunung, Mas Pengayoman kalawan ya kuwi mau Mas Wahyudi, Mas Wahyudi. Kuwi sangka keluarga SDN Tunggur siji, engko tetep kudu nyumbangake swara Mase. Wah, ngono. Dina semangko netepi kewajiban dhisik ya, Nduk. Ngono ya, Mbak. Sedelok bae ya netepi kewajiban. Hayo, Mbak. Kandanyo sekar kadung Pirak lambang
Negara kang tumingal perang campo samya medali lara tapet wilateng kota tawangkong mangontang detek kencang sang haji mije latinyo ngedali wuwus terus sikra wilogo jagat dewa Bathara Mangestungkara wayah jagat putuku ngger putuku Bratasena Maswapati kakekku ana dawuh mopo dina semengko rumangsa bombong rumangsa mongkok rasa penggali kengeyak dene putuku Pandhawa bangkit bisa ngarampungi pakaryan gawe tentreming Nuswantara katitik wong negara Ngeka Cakra kabeh padha ngundangake marang apa sing dadi tindak tanduke putu-putuku Pandhawa pantes tinulat Sinudarsana kabeh sangka jorong pamujine Maswapati kakekku putuku nggih ora ketang klungsu-klungsu kengeyang nderek udu dina semengko tak jaluk kanthi banget kae ana wongkon ing Wirata ana bumi sapelik wujuding alas merentani ya alas Wisamarta Babatana pinangka dadi kutha raja gunjing langit klap katon lurginin jangresang mawe kandrung saparang tinulwokir moyak mayik matur nuwun Maswapati kakekku wis paring nugraha marang dulur-dulurku Pandhawa iya nggih dina semengko sira Bratasena njaluk sang apa njaluk Mas Picis Raja Brana apa njaluk Wadyabala sak bergodo bakal ndak paringi nggih aku ora njaluk apa-apa ya mung donganing kakek Maswapati wae muga mayungi marang uripku nggonku bakal babat alas Wisamarta ngger putuku Bratasena teguh yuwana rahayu slamet atoh sangka nirmala sengkala Bratasena
kang tuwingal perang campo samya medal ler tatet wilating toto kami tenggengan mulat marang jembaring aning alas mantani wana wisawarta sigra daya mahening marang asaning Gusti Kang Murba Jati muga tansah pinayungan Raden Bratasena aswambabati alas sigra daya tumandang karya bubrah lengkah candrani